Titunda kagate ngarang Tresundhe winayang jati kapat monggo kalimo candala monggo kalimo candala hae ono lenging jagat sanyata pangirite kepudungkul sasise kumarang sasise sapi kumarang Triwat Gatra Tunda gegek ugek sadurita melmelke ndara kula ndara Arjuna ingkang abdi pun ngaturaken pambagya panakrami Gus iya nampa pamujimu kaki Semar ora ana alangan rupeda ingkang nempuh marang aku bae sungkemku tampanana Kakang kula tampi tangan kalih kula petelaken wonten dada kendel sami-sami Gus apa sejatine Kaki Semar ora sowan ana negara Ngamarta kula menika rak kelangan Petruk anak kula kraya-raya manahipun ingkang abdi Gus wis aja kuwatir ayo melu aku tak sowanake mengko ben sing iso ngrigenake anakmu Petruk Koko Prabu Ndrawati lan kadang-kadangku para Pandhawa nggih monggo kula dherekaken Gus Samareka den prayitna Semurelehe ka bale Teteyani Gandayani Tresanya Purnama sasi yen mangkaten monggo kula dherekaken Gus. Iya ayo aku padha direke Nala Gareng lan Bagong. Kula Pak, kula mau. Ayo dereke bendaramu. Inggih, inggih yo Pak.
Reksa kendra lir sang mangana anom netra kadululir surya kembar tutuk pindha langing kutraka mawa sindung yen lumaku yen lumaku lah. Ayo sapa iki sapa ayo ngaku sapa jenengmu sapa jenengmu ngendi omahmu di omahmu iki ana buta takon ngampyak kaya wong njolong getak kaya wong gusah manuk sae genti pitakon sapa jenengmu ngendi dangkamu babu junjung dangka junjung buta jamak lumrah yen to buta dangka kuwi papane buta yen durung mangerti iki satriya wadyabala saka Ganggang Samudra aku Diktya Kala Enggar Samudra Diktya Enggar Samudra dasar kepranyata aku entek semangka 5 sapa sing takon sapa jenengmu aku Janaka Janaka ana barang kowe becik saiki semingkira amarga iki dienggo pacak baris para buta-buta ora ana gawar kenteng yen to prantandha iki barisaning buta untune buta pating crengangah sirahe buta pating jenggelek sing tak wedeni apamu aja takon dosa candak perembatan sampluke mandira kelakon dadi lebu kuandamu tiban tanganku to sigar siramu
maju wedi mati mergo caku diktya ibeknu. Wah, saperangan ayo co mundur. Kocapo gentya kaminuri swita adeking negari Ngamarta. Ing ngono Prabu Puntadewa nampi rawuhipun Sang Natandrawati Prabu Bathara Kresna sumewa para kadang-kadang Pandhawa ya gupuh-gupuh anggen nyong ngacarani Sang Nata ing negara Ngamarta. Wus meh raina sumupangi wangaruna
Sumubangi wangaruna kadinetraning aku rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kini tunganingkung bebetoking hayam wono bebetoking hayam wono kati kang joloto sasampunipun lenggah kanthi prayogi mangke Koko Prabu ingkang rayu ngaturaken pambagya panakrami rawuhipun Koko Prabu Baladewa Prabu Bathara Kresna miwang sumana kang linuhung bangun landheng sinunggi tatanawurat nampi pamujenipun Yayi Prabu lan sakadang bilih widodо nirsambi kala swanipun ingkang raka tedhak wonten negari Ngamarta. Wah, jlitheng kakangku, sembahku Tampanana. Ya tak tampa Yayi pangestunipun Kakang Tampanana. Tapundi kok jimat. Senadyan to ingkang rayi pun Arjuna ngaturaken sungkem pangabekti iya. Dimas Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Dahat kapundi Koko Prabu? Ingkang rayi ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Iya, Dimas kembar tak tampa Yayi. Dimas Janaka kula Koko Prabu. Kepiye anggonmu sowan ana ing Karang Kadempel apa Kakang Semar purun diboyong ana negara Ngamarta? Inggih menika Kakang Semar sampun sowan wonten ing negari Ngamarta monggo dipun pangandikani Koko Prabu. Kakang Semar padha kanthi raharja Kakang. Pangestunipun ndara kula. Kula nampi widodо nir ing sambikala Gus. Apa marmane Kaki Semar ora sowan ana negara Ngamarta? Kula menika rak kedarang-darang. Anak kula Petruk minggat mboten bali-bali nganti kula kroyo-kroyo ngaten, Gus. Kados pundi Koko Prabu? Kakang Semar ora perlu kuwatir. Mengko sing ngrigenke aku lan para kadang-kadangku pedho. Nggih, kula manut. Wes meh raina sumubangi wangaruna kadinetraning aku rapo sabdaning kukila rin kanikara sageter kini dungan ingkung lewu sing pine panca bebatoke ngayam wono Kocapo pratanipun nata Madura. Menika Koko Prabu kedarang-darang minggah setinggil inggih Yayi ngaturaken kedrawasan bilih dampar kencana ical
Aduh kados pundi Koko Prabu? Ingkang ndosta sinten Koko Prabu? Patih ing Lojit Tengara Patih Bayutinaya. Oh, yen mekaten pancen menika cobenipun Jawata kagem para kadang-kadang kula Pandhawa. Monggo sami dipun prepeki negari Lojit Tengara disuwun wangsul. Dampar Kencana. Dimas Sena. Oh, apa jledheng kakangku. Dimas Janaka wonten dawuh metu jaba Yayi. Krasna sinaing manglung mangruk mining magruk mining Cakra Baskara putraku Gatotkaca apa dene adiku Setyaki wonten dawuh Wa Prabu wonten dawuh Koko Prabu. Aja jenak kepenak. Sira saklorone ayo padha tumekeng ana ing negara Lojit Tengara. Kersanipun kados pundi wa? Mrepeki ana ing negara Lojit Tengara awit Dampar Kencana iki didosta marang Prabu ing Lojit Tengara kang aran Prabu Welgedwelbeh. Kopaduka mangertosi. Amarga ingsun wis ngawuni-ngani awit pusaka agung kaca paesan. Yo barange dunekke yo, barange yo. Krasna sinayeng manglung magruk mining Cakra Baskara kumitir saking asta mulati wikramanina lir sagunung pitung gunung duk winetik winejang sang Padmana tumuli mangkat dina iki nggih.
sumangkahang rasa sumbar mawalindo bumi gonjeng kumaludo guntur gado umap sang coloniti ngarepan sopo Setyaki sing baku dampar bakal tak jaruk yen to menang tanding karo aku. Ayo 14 iki Pak Lek kok mlayu-mlayu iki Ger iki mau aku ngetutke Kakang Gatotkaca padha mrepeki ana negara Lajitengara jane ana apa menika wonten mengsah ingkang gegiliani wis aja kuwatir tak tandangane. Wis nek ngene iki rasa takon-takonan kowe sing ngalahke Pak Cilik Setyaki dasar kepara nyata kocapa ing kono Raden Antasena namaken kemanden kocap noyah nayuh Baskara Tinimangsa Begawan Dewa Sekti Badar Raden Wisanggeni. Alah walah jebul kowe Toni. Iya Kakang. Lah kok iso sowan ana ing Lajitengara? Iki mau aku disuwitake karo kakangku Patih Bayutinaya. Jarene sing nyolong dampar kowe. Iya. Wis atur Siwa Ndwarawati kowe mau yen to kowe nyolong dampar. Oh ayo kok Kang. Waduh. Aduh sinuwun. Iki kok kaya Patih Bayutinaya? Inggih. Kenang apa? Menika pun Begawan Dewa Sekti nenggih. Adi kula pecah mati. Inggih menika para wadya balanipun sinuwun Prabu Bathara sampun temengkeng wonten negari Lajipura. Wis ana ning Lajitengara. Inggih sinuwun. Wah ora kena dijanggoe ta. Tak pethuk ya. Ngawe ingkang dumateng ing abdi gareng karo Bagong kula yen to kingku Nalendra ing Lajitengara mbok jiat le perang ora rampung-rampung sendika dawuh.
negara Ngamarta ki serana menungsa apa piye? Kok aku kon ditanding karo kere-kere iki? Ratu Sugih kon wis kowe rasa wena-wena. Saya gelem tanding perang karo Nala Garing karo Mas Bagong. Sing enong. Ayo diulang. Lah kok le perang do mongko ngono jan penak tenan kuwi. Dalang kok ngono kene, ora usah cregis kok ayo gek melu nguleng. Kocap kacarita nenggih badar sejatine wujud inggih menika Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Iki mau jebule Petro inggih. Kenang apa kok bisa dadi ratu? Kula niku rak nampi upatanipun Wahyu Maningrat. Kowe sesuk iso dadi ratu. Nanging nggih pun ngoten niki ya saiki wis badar sarung kula niku wae ya apik-apik. Jan wis entek-entekan iki ya. Yen ngono kowe gelem bali, ayo. Bapakmu dikai ngerti. Oh nggih, setika dawuh. Iki kaya Bathara Kresna, ya pancen dasar nyata. Nanging Patih Bayutinaya apa ora nyawang? Iki sejatine Bathara Wisnu. Kocap kacarita sirna wujudipun Patih Bayutinaya Badar Resi Mayangkara. Pangapunten sinuwun mbok bilih ingkang abdi ingkang nderekaken keng abdi Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Oh ya ora dadi ngopo nanging aja lali kewajibanmu jaga Gunung Sumawana. Iki setika dawuh. Dimas Werkudara, apa jledhang kakangku? Iki Prabu Dewa Bantala nek ora nyirnakake. Sing nyirnakake Dimas Werkudara dhewe ora bakal bisa jangkae. Parat
Sena gumrega tambyuring warih kumeleping sumunduling wantis Wah, iki sapa? Werkudara takon karo aku. Apa kowe Dewa Pantara? Dasar panyata. Aja takut aja sikilku tampani. Duh! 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 Ucap kacarita Nuyah Nayuh Baskara Titi Mangsa Prabu Dewa Buntala Badar Raden Antarja Cepul kowe Antarja inggih mekaten Rama nyuwun pangapunten Rama bilih ingkang putra ingkang njampangi lenggahipun Prabu Welgudewelebeh inggih menika Petruk Kantong Bolong. Wis ora usah kuwatir prajenmu tak semingkirke. Kang wali sandang walikat gotewo simbar jojo woi lah dalah ngarepan sapa Werkudara wis apa maesa nabrang ayo pustiku padha sirna margalayu tungkakku tampani aku wis tobat culno aku tak melayu ora padahal tak culke tak guang tiba sekara dadi pakaning Mina tiba ndang kamu aduh Yayi Werkudara upa cleteng kakangku wis purna lalakon iki Yayi ayo padha sowan-sowan ana ngarsane Yayi Prabu Puntadewa amarga Petruk Kantong Bolong iki wis timbul ayo Asesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu kang pinanggih wuri Dimas Werkudara ya tak derekke cleteng kakangku